Kuduru angen-angen no siro. Kue angen-angen maza sita mawat. Neng langit itu terjadi apa? Jadi buatan kok Allah dawuh. Langit itu pikiran, bumi itu pikiran. Nak langit mbek bumi dipikir, berarti Allah nunduk no mau sekedar jirim utawi jasad. Tapi sing didawuh no Allah, Allah kuling guru maza. Langit itu deloan. Bumi ya deloan. Manusia ya deloan. Ngorak ketok. Bahwa manusia, bumi, langit, bumi, kabeh niku mboten bisa menciptakan dirinya sendiri. Terciptane mergo kersane napa? Apa? Jadi mada, kenapa? Nah ini cara berpikir tiang-tiang tasawuf. Ini la uhibbul afilin. Dewe Nabi Ibrahim, aku ra seneng barang sing ilang. Jadi misalnya kowe diwak-diwakno presiden. Nah dewak nono iku mergo dekne wujud hebat, engko ya wujude sangka barang sing mboten apa wujud. Sakwise wujud, engko dadi ra wujud. Di wong sugih wong hebat iku nak pas wujud engko mati, terus ra wujud. Paham ya? Sing saiki wujud saking mboten apa wujud. Nak ngono ora di eksistensi. Lah iya wong wujud kok iso diilangno, iku wujud model apa raine dicap apa. Nak wis wani wujud ya ora iso diilangno. Warai carane mikir wong hakikat. Wong wujud kok iso diilang. Iku agak gagah blas, gak hebat blas. Wong wujud kok iso diilang. Berarti eksistensi dhekne tidak hebat sama sekali. Mergo wong wujud kok iso napa diilang? Diilang. Lah langit bumi manusa kabeh wujude iso dibatalno. Setiap saat Allah ngersak. Lah wujud sing ngene iku jenenge wujud sing eksistensine bergantung ambek zat liya rupane apa. Nah, ngono ora iso dipuji-puji wong wujude dhekne iku ora duwe eksistensi sing dibawa saka dirinya sendiri, tapi bergantung ning kersane dhasar liyane.